Tamat Dakila sebagai sutradara lan petugas UKS. Kenalkan, nami kula Febri Surgiarto sebagai narator. Nami kula Akbar. Kula dadi guru BK. Perkenalkan, nami kula Muhammad Edi Syawan sebagai Hendy. Perkenalkan, nami kula Siti Hayati sebagai Suci. Perkenalkan, nami kula Mira Dina sebagai Putri. Perkenalkan, nami kula Miftahul Sulaiman sebagai Miftah. Hendy marani Pak Akbar ning ruang BK. Oh, waalaikumsalam, Hen. Nungguin. Kula njaluk pangapunten, Pak. Kula arepe tanggung jawab. Tanggung jawab? Sampe nenten masalah nopo? Atik tanggung jawab barang iki. Aku, Pak, kula mari nggarai mendem Suci gara-gara obat sing tak kei. Loh, kan kowe iso ngarene wong mendem. Tujuan opo? Loh, maksud apa? Ngarene wong mendem. Biasa ya, Pak. Suci ku wingi sambatan. Dan sing ngelu akeh masalah. Ya aku sebagai koncone wong itu, Pak, ngilang berbane. Tapi ngewangi itu kan salah. Ilmu nambah sopan. Tuh, maksud sampean apa, Pak? Kok sampean ngeplak-ngeplak? Gaplok. Seru, nek kon ngene obat nak Suci. Maksud apa? Ngarene ae wong mendem. Tujuan apa? Celana loro ibu saiki. Sakwise pamitan ing Pak Akbar, Hendy langsung metu nyeluk Miftah lan Putri. Put, Mif. Celuk lu. Celuk sopo? Guru BK. Loh, apa? Baru kowe diceluk no. Hendy, Miftah lan Putri langsung nemoni Pak Akbar ing ruangan. Pak, Ya sampe perlu ta? Misalnya Hendy ngei obat nang ya. nggih Pak, kula kali Miftah nggih ditawani. Tapi kula nggih boten purun kali Putri. Loh, awakmu kabeh kok gak nyegah nek perbuatan elek. Iku ya iso nggarai rusak dhek dhewe. Sampun Pak, hayai sing lek dikandani ngeyel. Ya sing ngono. Hendy tak deo, engko tak jalukno surat keterangan kepala sekolah. Miftah Putri tak diskors selama 2 hari nek Suci tak diskor selama 3 hari. Nggih Pak, ngapunten. Pas wayahe istirahat, Hendy nawani Haya obat penenang. Hai, kemarin kula nang biasane kakek tika. Pusing. Ono opo? Akeh masalah. Iki lho, kamu mulai gawe iki masalah-masalah ilang, Pak. Bentar iki. Hai, iku obat apa? Kamu loro ta? Hai, Haya, emane awakmu sakno wong tuamu. Hendy lan Haya sing ora trimo dinasehati Putri langsung ngamuk ngono ae. Kasar kakek ngomong, Po. Caro iki ku masalah dhewe. Tapi masalahku gak sampe urusanku. Aku gak ngene, aku gak ngono, apa urusan larang-larang aku? Terus gak usah ngono lambene arek. Pokoke kamu ngombe iki, pokoke tenang. Uripmu tenang. Haya sing wis kadung ngelu langsung ngombe obat sing teko Hendy. Enak kan? Seger kan? Enak kan? Pasti ngombe mari iki pasti enak. Enak Hen, kasane wenteng. Masalahku lho langsung hilang kabeh. Iya, enak. Hendy sing wis ngerasa ngobati Haya nyoba nawari arek-arek liyane. Awalnya arek
Kon gak delok pisan ta. Iki enak iki sumpah. Kon nek ngombe iki yo, masalahmu ilang kabeh. Coba. Apa tau pikirin, karena lucu ngene aneh. Ah, wis gak usah takut warna. Pokoknya kon ngombe iki langsung ilang. Contohnya bahaya lho, langsung masalahnya ilang kabeh. Gara-gara ngombe iki. Coba. Wis gak usah aneh-aneh balekno. Ora gak usah ngerusak koncoku. Ya iki lho, gak foto nang masalah gak kok ngene. Alah, sok suci kon lu. Wis gak usah nyerame-nyerame aku, wah seru aku. Sakwise ngombe obat sing oleh teko Hendy, Haya langsung semaput lan lambene metu cairan putih. Akhire arek-arek nggawa Haya menyang UKS. Sakwise nyampe UKS, Hendy langsung nyeluk petugas UKS sing ning kono. Akhire sing jaga UKS mau langsung nemoni Miftah lan Haya ning jero. Ayo iki temenmu. Gak ngerti mbak, mau marah-marah lambene metu-metu putih. Piye sih kok iso? Kon iku dulinan sing aneh. Kudu aku mbak, mau marah-marah anak koncoku nawani obat, soalnya dia pusing. Ini hari ini ya apa? Kesehatan ya penting. Kok sekolah yang salah, Dek? Kancamu celukan. Mungkin mbak tak cerno sik koncoku. Akhire Miftah nyeluk Hendy sing enteni ning njaba UKS. Ayo apa kondisi? Iku lho nak UKS, ayo dikon mbak-mbak UKS nak kono ayo. Hendy langsung nemoni petugas UKS lan nakokno keadaane Haya. Ora apa, Mbak? Tadi semua kayak kancamu obat sampai kok ini. Iya, Mbak. Kok apa kayak dia obat? Enggak, Mbak. Dia emang ini sambatan. Ndak sing ngelu, akeh masalah. Ya wis sampe obat iku mang. Obat apa sih mbok kekno? Mbok aku lihat koncoku. Apa lho kok asal nrimo, asal kekno nak kancamu iki ya apa kancamu? Sakno. Aku ya gak ero, Mbak. Soalnya aku gawe iku aku langsung rasane plong. Iki mang tak kei yo jarine rasane langsung plong ngono, rasane ilang kabeh. Ya wis tak kei. Ini piye? Sapa sing bertanggung jawab? Sekolah wis males lho, Dek. Nek kok ngene. Soalnya kita tanggungan dhewe, iki kesalahan dhewe. Enggak, aku tak tanggung jawab. Aku iso tanggung jawab. Hendy langsung menyang Pak Akbar lan nitipno Haya ning Miftah lan Putri. Soalnya dia kesalahan dhewe. Aku tak aplikasi apa Akbar. Aku jadi koncoku ya, Pak. Hendy langsung menyang Pak Akbar lan nitipno Haya ning Miftah lan Putri. Mifut, aku ndak tolong bawa tuh, Pak. Iya.